durung aku wis payu mek Bronto. Nggih. Ngguri kira. Pundi? Ngguri kira. Iya ta, Mas? Sampeyan seneng karo Mami Okta? Yakin? Loh, padha jare. Padha soalé ruangku mau nang jeding. Bareng sampeyan ta, Mi? Bareng arek. Adik ngomong dodok tang ngadeg nggih. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kirang kompak sing ngajeng akeh sing gak jawab. Apa maneh sing mburi belas. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya ingkang rawuh. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi seniman sedaya. Monggo dipun jawab sareng-sareng. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula kali Mbak Inge ngaturaken sembah nuwun. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ugi mboten supe Mami ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa. Mriki Bapak Kepala Desa napa Ibu? Hah? Sampeyan karo. Sing penduduk kene Bapak napa Ibu? Bapak. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi kagem bapak-bapak panitia ingkang wonten wingking kula niki. Ya disingkur ya gak apa-apa ya Mi ya. Nggih. Ugi sedaya masyarakat Manyarsari nggih. Matur sembah nuwun mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ugi atur kunjuk dumateng dulur-dulurku channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh kang kerja bareng sesarengan channel YouTube Budi Wijaya TV. Tengene Budi Wijaya TV wonten serial komedi humor. Nggih. Wonten ludrukan. Nggih. Sing terbaru yuk Campur Sari Delewong Anti Galau. lan babile jenengan kepingin pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur saged mirsani ten channel YouTube Gundul TV. acara dalu menika yuk kasengguyung dene sound system THC niki duele kali napa niki? Enten duele napa mboten Mas? Mboten. Ada. Oh, wonten dulurnya sendiri. Nggih matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Lighting yuk Fortuna Lighting idolane arek Jombang. dan super khusus dulur-dulurku sabu. Endiki sing sabu tepuk tangan. Matur sembah nuwun rawuhe penggemar setia Budi Wijaya dan juga antusiasnya ya Mami nggih. Sangat luar biasa. Maine Budi Wijaya sampai Probolinggo, Banyuwangi hadir semua grup sabu. Terutama matur sembah nuwun kagem sabu Sobo Punden Abah Solikin saking Balong Pangkang matur sembah nuwun. Ugi saking Wotan Sari Lamongan Tikung saking Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Nggih. Ugi Wotan Sari. Wah teko nggih yuk. Nggih. Saking Asem Gede Bungaria kagungane Abah Didi. Nggih sugeng dalu asam gede. Ugi saking keluarga dalem Setro. Nggih. Tim Kopior Tim Setro. Kopior Setro Ingkang Abah dipun Roni. pandegani Abah Roni, Abah Jarwo. Matur sembah nuwun. Ugi tim Pedhot Jalur Langit. Wah kompak kabeh iki dulur-dulur wis teko. Ingkang rawuh ing dalu menika matur sembah nuwun. Pasukan Cangtare matur sembah Pasukan nuwun. Oleng Trangseng. Oh saking Trangseng Mojowuku. Sugeng dalu. Nggih matur sembah nuwun rawuhipun PT Agrem Kaji Jamian. Nggih sugeng dalu. Bos Bekecot Abayanto ingkang sampun rawuh calon penanggap sugeng dalu. Nggih Abayanto matur sembah nuwun. Yuk. Nggih. Perlu diperhatikan dan kawit apa jenenge
perhatikan ya. Nggih. Bagi penyawer nggak boleh naik ke panggung. Nggih, paring pirsa kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Kok pilih paring napa niku Mi? Bunga-bunga sosialnya Kata. sama seniwati Lutruk Budi Wijaya bisa dibawa panggung kemawon, nggih. Ampun dados ing manah penggalihipun saderengipun nggih Mas. Nggih pun yuk. Padatan sapan nggih menika Bedayan Sekarsari Surparsepi badhe diwiwiti sesarengan duo Apa? Jamian. Oh, Trans Jatim. Trans Jatim. Nuwun. Nggak lali aku. Ketok Jamian yang ngrekes pule burung. Lah kok saged Mi? Rupane kaya bodrek. Genep setahun niki. Kena amandel. Nggih langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswati. Itu penampilan serampat ugi matur sembah nuwun kagem keluarga Sabu Cinandang. Oke, Sabu Cinandang. Sugeng dalu ingkang dipun pandhekani Bapak Gandul. Oke, nggih. Di belakang Ning Adis akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Ora butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe walang kekek mencelok nang tembok abar maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati sapalape balon darah hasil lampinya gegeran bukan permili bukan saudara siang malam jadi pikiran walang kekek kantor jenengan sami sesarengan Mbak Dias kali Mbak Rani ingkang salajengipun sing duwe gunung Cumpak Ning
Sanana Semerbak Seng dan ning Marsa Aulia. Keningipun Salome sampun kapireng sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Marsya. Pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya, juga seorang muayang terkenal di kota Jombang. Ning Nyantika Dimasari, ning Kiki Amelia, dan ning Ani Kumala. Rating sampun kapireng katur jenengan sami monggo dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ning Yuni Suyanto, ning Vikum Sukrisna, dan ning Rizky. Bapak kula ingkang sampun rawuh sugeng dalu. Manis kulane Jawa, manis kulane Jawa, sing ireng manis duwe sapa? Arom manis kulane batu. Semanapun Bapak Lurah sak grupe. Penggreman asli Budi Wijaya,
Ning Pokoknya tak Reni tunggu. Ananta Ning Ma Rijem. Empat sekaligus ning Susan Warsono ning Titin Subayu. Pengreman asli Budi Wijaya. Anjang-anjang taline rewe aja dipandang anak sing duwe mira-miring golek itu dongeng ati yelah piye eren nyatan baliang ulon tewas edan orang kelakon bayeme lemu-lemu ayam menuju ketemu cari kawong suwe pinggire atene bingung ake pikire elang ono ora buta kae buta ngomong nyambut gawe sarmeja kawulane aja kula wis carane mira-miring golek itu dongeng ati elah piye care kawong diwiru lima atine bingung ditinggal lunga. Sepina bali matur sembah nuwun suwane Bapak Lurah Haji kang sampun rawuh. Oh Pak Lurah Haji matur sembah nuwun rawuhipun. Modelmu. Modelmu Mas. Nggih. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di tahun ini. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Galak-galak serigala. Ning Sartini dalam sinetron Ratapan Ibu Tiri. Yes, luas sak solahe cemang betone anjuk pasuwira nate kepethuk care longo ngangsu ning pingawan Solo suwera ketemu awang ati kuru yen ketemu aja guyu-guyu cemong paryane eling prasetyane ya Mas kendas luas sak solahe rama-rama putih sarananing praja Langsung kemawon temriki kula aturaken senior-senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantup Lamongan, Ning Mary saking Mojosari, Ning Irma Arifin saking Jombang kanthi beksan bedayan Jula Juli. non stop. wong prawira mati lelah punegara tetes padha sarine kutapekala setya kula yen
sesarengan sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben bedayan Sekar Sari serba serbi. Yuk Nggih. sepina malih matur sembah nuwun sowane para warga sehat selalu pinaringan berkah. Langsung kemawon belender nengene Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang sumangga Mas Jono. Deno kandolane ati tekane nyulayani Iki dadi lanang ceritane. sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu telah pergi menghiraukan aku lagi deno kandolane ati tekane nyulayani Mas jane aku tresno nilano aku lunga ati ra kuat nangkang rasa terang-terang cintamu sudah kebenaran aku cuma buang simpanan tukang mas jane aku tresno nilano aku lunga Tresno iki mung dolanan kabeh mau amarga kahanan kesabaran mugi Allah paring kesempatan Mengadang matiku ben aku ra mlayu yang tanggung jawabmu itu palsu. no aku cinta beneran pastikan ku buktikan ayah ibuku akan datang mau lamar di kau sayang Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengampuni cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. no aku cinta beneran pastikan ku buktikan ayah ibuku akan datang mau lamar di kau sayang Terpisahkan walau di akhir zaman. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing ngaji aku kesajaran mugi Allah paring kesempatan Mengadang matiku ben aku ra mlayu lan tanggung jawabmu ayo bos palsu. no aku cinta beneran pastikan aku buktikan bapak ibuku akan datang mau lamar di kau sayang
tak terpisahkan. Cinta tak terpisahkan. Turun. Kok nemplek apa ini? Segala bang Kamelia, kita jenengan sami sampun. Informasi nopo Mas Jono? Dari perwakilan Karang Taruna Desa Mriki. Tebangnya nyuwun Deno. Dikasih tebangnya Deno dari Karang Taruna Dusun Mriki.
Bapak Lora Aji Sugeng Dalu. Yo. Kotang Jempan arane Jawa Timur tratae ketika kota beriman tersendat namun tapi nyatane kota santri ya pancen angkat tanda
Inggih menika kula wau adicara pedayan Sekarsari serba serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yuk. Nggih, Mami. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Jreng suka kutu ning lan was padha bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling among rasa ki ngomong wektu jumbo kali kahanan sampun bae. Kula Mami Oktaseli meriti di malam hari Lan kula ning Ida Wijaya. ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Witan baru angkat itu